Dibilang balado tapi dikasih kecap. Loh, hei Yuyu Kakang. Sering menjadi andalan menu kalau di pagi hari. Isu iki aku arep masak balado terong tak campur telur loro wae, ndak kakean nek akeh-akeh. Alasan wae nek kakean padahal duwene mung loro. Iki telure lagi tak ceploki telur mata sapi untuk telur mata kebo yo. Nyambi nyeplok aku nyiapke bumbu, tak nei bumbu brambang, bawang karo lombok terus tomat. Kuwi sing perlu dikoceki ya dikoceki, sing perlu diumbah ya diumbah. Karang wong ora jelas wis nyiapke bumbu malah dinengke wae pindah nang teronge, siki malah kethoki teronge. Lah mampet duntuk malah teronge ana sing wis mateng. Iki balik meneh nang bumbu maneh. Kepiye ta jane? Yo inilah resikone masak dikejar waktu, kadang mek giese, kadang embuh sing ngendi, pokoke disambi-sambi ben cepet mateng kae karo ditunggoni toyole kae. Karang berhubung rung tuku chopper ya siki nyoper sik nganggo tangan lah diulek-ulek. Lah ngerti-ngerti ono acara goreng terong barang to diwalik sik ben ra gosong. Pokoke bumbune ditinggalke wong wis alus, iki wayahe ganti goreng terong tak jeburke dhisik. Wis tak skip maneh, pokoke terong ya wis rampung, siki gantian gongsong-gongsong bumbu diusang-aseng ben ora gosong maneh to. Mosok ya isuk-isuk wis gosong maneh. Iki tanai bumbu micin ben ora nyegrak. Jane micin ki ya apik tapi sesuai takaran ya aja akeh-akeh. Iki lho sing diomong balado tapi malah dinei kecap. Jane yo ora dinei kecap aturane, tapi wong bojoku ora seneng abang-abang ya tak nei kecap ben ora katon abang dadi katone coklat. Mau ya wis tak kei bumbu penyedap terus tak soki banyu. Terus nek wis ngental teronge karo endoke dijeburno, udah aduk ben merata. Pokoke aja suwi-suwi le masak ndak lonyoh. Sekiranya matang ya diangkat wae. Lah ki waktune time menyajikan dengan piring sejuta umat, piring hadiah sabun cuci wis mateng toh, yuk madang.